Yo maju ya. Lo ya. Kanca. Sawangen kae kanca. Sing lungguh ngedheng krang ana dhuwur. Wis lali karo kewajibane. Sing ngakune wakiling para kawula malah sing sepisan gawe tatu atine para kawula. Tembung hukum mung kanggo midana wong cilik. Sajake sing nyekel hukum wis pincang karo jenenge tembung adil. Aja gelem didak-idak. Dirusak, ayo dirusak. Kae piye kae? Alame kok do dirusaki, alase padha digunduli. Sentana Praja ora wani merga jare ana sing ndekengi. Sentananing praja saiki wis racake ngiwake panjriting kawulane. Ngono kok mundhak pangkate pengin nyekel negarane awake dhewe. Dongake ndang mudar wae. Yo. Yo. Mbegegek ugek sadulita. Hemel lae. Ndara Arjuna sampun sawetawis dangu anggen kula mas paosaken Dika Ndara Dananjaya ingkang semunipun kesrimpet raos rudatin. Den lelakon niku wadile mung dilakoni kok Gus. Yen sampeyan mung tansah gresah lan gresula tegese ndika maido marang adiling kodrat. Kamangka Ndara, kamangka kodrat niku sing gawe Gusti sing murbeng jagat. Kakang Semar Arjuna wis jinejer aning Madyapada dadi satriya, Kakang.
ingkang darbe jejibahan melu ngreksa marang katentreman lan karaharjaning bumi ngalengka. Aning bumi Ngamarta iki nanging ya gene Ngamarta sing kawentar tentrem malih dadi tintrim. Ngamarta biyen negara sing kondang ning saiki malah kebak ing panandang. Kakang Semar Badranaya, yen para kawula dasih para wong cilik padha nangis njerit rereongan, iki dudu salahe sapa-sapa Kyai, nanging iki lupute para sentana praja ya klebu Janaka iki Kyai. Palogon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kadareng amor memangun manah rahayu ayu ana tanah golong gumolong manaduka nuwun sewu Ndara, mesti kemawon paduka Ndara Arjuna boten badhe kekilapan. Lakuning jagat menika cakra manggilingan, kahanan silih gumanti, sing jenenge tentrem menika boten langgeng. Ketitik kahanan ingkang dumadi wonten bumi Ngamarta sakmangke Gus, perkawis negari sampeyan Ngamarta ingkang kebak ing panandang, para kawula ingkang gesangipun sarwa kecingkrangan, awet dayaning jaman sing saya sepuh, donya sing saya rapuh niki Ndara. Mbok menawi sampun dados keparenging Gusti. Sebab nyuwun sewu, carane pangeran utawi Gusti nresnani marang umate niku ora kok apa wae sing dadi penjaluke dituruti niku mboten, ning malah umat kala wau tansah dianakake wujuding pendadaran utawi ujian. Conto pun kathah, tuladha nggih mboten sekedhik. Contone Rasuling Gusti utusaning pangeran nika. Rasul niku lak klebu umating pangeran sing ditresnani, ning cobi sampeyan teliti. Pundi utusaning pangeran sing mulus kepenak sugengipun, rak boten wonten to Den? Anane rina wengi
mung ketimbrung ing pacoban katimbrung ing panggodha lan pangrencana Ndara Arjuna. Merga sedaya niku wujud tandha asihe Gusti marang umate. Guru kok tresna nyang murite, ora kok njur murite diumbar sak geleme dhewe. Nanging tansah dipun wontenaken pasinaon ing pamrih supaya murid kala wau munggah ing reh derajatipun. Wonten manungsa urip aning jagat raya menika. Patone manungsa isih gelem napakake suku wonten ing bumi. Paton nyawa isih gondhelan kalih raga. Sampeyan aja wedi nantang karo pacoban. Negari Ngamarta semunipun sak mangke wiwit saking dhuwur, wiwit saka dhuwur tengah nganti ngisor lagi nampa pacoban saking Gusti Kang Maha Nasa. Wiwit sing sugih, wiwit sing mlarat, wiwit sing pangkat, wiwit sing bagus nganti ayu kabeh nampa pacobane Gusti. Ning kari umat kala wau kuwat nadai pendadaraning Gusti napa mboten? Wong sugih ora kuwat cobane, dadi wong cetil ora gelem dana driyah, ora gelem sedekah. Niku cobane wong sugih, ngoten. Wong melarat niku nek yen ora kuwat coba dadi wong lecet, yen perlu dadi wong sing seneng colong jupuk padha kemawon Den. Wong pangkat pejabat kok ora kuwat cobane, seneng nyelingkuhke duit negara, kan? Ganteng rupane ora kuwat cobane, kegantengane wau dinggo ngoyak hardaning hawa nafsu. Wong ayu rupane ora kuwat cobane, tipis imane, bobrok mentale, rame 350 sepi ya 75. Lho ngaten niku. Niku sami mawon. Kok iso ana sing ngomong selawe to, Kang? Niku pun rumus. Ingkang sedaya kala wau inti sarinipun wong urip aja wedi nantang karo sing jenenge pacoban. Lah, sak sampunipun kahanan negari Ngamarta ingkang kebak ing raos prihatin niki, kula suwun paduka sampun ngantos, paduka ampun mung maido, ampun mung nutuh diri lan mangku tangan. Ning kudu ana osi ing rasa, gregeting jiwa, melu uyung-uyung, anyeng kuyung kangge srana yuwananing bumi Ngamarta. Sik kula tak takon kalih jenengan. Kula tak takon yen pancen sampeyan iku satriya pengpengan, anake Prabu Pandhu Dewanata, banteng-bantenge wong tanah Jawa, paduka sampun mireng napa mboten? Paduka sampun mireng napa dereng ing Gunung Kutarunggu badhe wonten tumuruning wahyuning ratu ingkang sinebat Wahyu Makutarama. Pun mireng dereng? Mareka den prayitna semurire eka bali
Setyani Gandayani Wahyu Makutha Rama Kyai. Inggih. Wahyu Makutha Rama niku wahyuning ratu ingkang isinipun wewarah pepakem Astabrata. Menawi kersa lho. Ning kula nggih boten meksa. Yen sampeyan kersa monggo kula dherekaken minggah wonten Gunung Kutarunggu. Nyiksa raga memulya jiwa. Kridanipun satriya niku kedah sarana laku brata Den. Kiai pindha kepapak obor sewu satemah padang tetrawangan awit saka pituture Kakang Semar Badranaya. Mula Kiai ayo enggal gandengen tanganku. Arjuna bakal nglakoni krida brata munggah aning Gunung Kutarunggu. Anggayuh nurbuating Gusti kang wujud Wahyu Makutha Rama mau Kiai. Inggih. Sedya hayu bakal manggih rahayu Gus. Lon-lonan lumampah Raden Arjuna miwah Kyai Semar Badranaya. Gantya kang kinocap slendro ingkang raos Raden Kumbakarna ingkang abadan sukma. Raden Kumbakarna ingkang abadan sukma nglambrang dereng kasembadan anggayuh kasampurnaning pati. Angupadi keng rayipun Gunawan Wibisana. Pekintrangan solae kumricik gegirisi.
rumah wayun Kumbakarnagara rupa mangeses kadyangen pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satulu mayu mangungsi kagiat kakudo kang jaga bumi latalah ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara aku Kumbakarna kang wis abadan sukma tak rewangi kekitrang munggah gunung mudhun jurang amarga Kumbakarna ngupadi adiku sing tak tresnani Gunawan Wibisana Kumbakarna goleki Gunawan Wibisana mung bakale njaluk pituduh babakan kasampurnanku krana wiwit jaman lakon berubuh ngalengka biyen nganti tekan seprene senadyan ragaku wis lebur nanging sukmaku isih klambrangan tanpa katrangan Adikku Yayi Gunawan Wibisana kowe ana ngendi Yayi Mara gage Gunawan tuduhna dalan kasampurnanku Yayi Wibisana Yaksa Bora rupa Risedeng Nalendra Yaksa lalaku kang malwaling kang gambira marang-marang iku sanyatane Gunawan
hanjrah kang puspitorum asiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanya maweh raras renaning driya adikku dik Gunawan wis sawetara suwe anggonku ngupaya marang kadang para yayi nanging bareng ketemu kenang apa si Adi tak rangkul kok sajak ngindani yayi apa si Adi wis lali marang pun kakang apa malah si Adi wis ngemohi marang pun kakang to Gunawan nun inggih kakang Mas saderengipun kula matur ingkang kathah sungkem kula katur dumateng kakang Mas Kumbakarna iya yen to si Adi durung paring wangsulan kenang apa si Adi tak rangkul kok ora gelem aja dadi atimu Yayi pun kakang ora keduga nampa sembahmu Gunawan nun inggih kakang Mas milanipun kula paduka rangkul mboten purun titi wancinipun sak menika tinimbalan wonten pangeran katarimah gesang kula saged muksa sak raga kula namung kakang Mas namung menawi kula karangkul kakang Mas Kumbakarna gek nyuwun sewu paduka maksih anyandang rereget ingkang kados mekaten kula kinten malah badhe andadosaken pepalang anggenipun Gunawan Wibisana badhe anglampahi kasedan jati kakang Mas iya iya di yen pancen kuwi sing kok nggo dasar iya tak tampa pangabektimu Gunawan ya mung sak rampungipun kakang nampa aturira kabeh mau saya keronta-ronta atiku Gunawan gek mungguh ana ngendi mapane dosa lan kaluputanku ya di gene ya nganti pun kakang anyandang lelakon kang kaya mangkene nalika pun kakang isih jaman urip biyen rasaku kaya ora kurang pengati-atiku Gunawan ewa dene kok ya maksih kesandunging rata kabentuk sing tawang Gunawan syukur sekedhi jumurung kakang Mas dene paduka kakang Mas Kumbakarna ngrumaosi ing reh panandang ingkang kasandang nyuwun sewu kakang Mas dosa miwah kaluputan paduka kakang Mas krana rumuhun wantun lumawan tanding Prabu Rama Wijaya sakwadya balanipun kakang mengko dhisik Gunawan apa ora kleru aturmu kang kaya mangkono iku di coba pikiren
Pun Kakang iki jejering satriya. Aku dilairake lan digedhekake ana bumi Ngalengka. Mangan ngombe wulu wetu bumi Ngalengka. Lan maneh Yayi, nalika aku magut aning payudan biyen ujubku ora mbelani Kakang Rahwana kang pancen sasar susur bebudene. Pun Kakang magut pupuh ujubku ya mung mligi bebela marang bumi kelairanku. Kang nalika sakmono dienggo jag-jakan Prabu Rama sakwadyabala wanara. Ing atase aku jejering satriya bela negara kok mbok luputke. Iki kepiye petungmu Yayi? Nuwun inggih Kakang Mas. Kula ngakeni babakan labetipun Kakang Mas Kumbakarna namung jengandika kedah imut Kakang Mas. Labetipun satriya menika mboten kenging nilar gangsal perkawis. 5 perkara nuwun inggih. Apa wae Gunawan? Ingkang angka setunggal nuwun inggih tumindakipun sesanggeman kedah linandhesan manembah dumateng pangeran. Angka kalih menika luhuring kamanungsan ingkang adhedhasar leres lan adil kedah tansah pinesti. Angka 3 raos manunggal kedah tumanem wonten jiwanipun satriya. Angka 50 sabarang tumindak kedah mawi sarana sarasehan. Lan ingkang pungkasan Kakang Mas, ingkang angka gangsal labuhing satriya kedah tumuju dhateng raharjaning tiyang saknagari. Ing mangka rikala semanten paduka Kakang Mas nembe wungu saking nindra dereng ngantos manembah dumateng Hyang Manon tuwin dereng anglampahi sarasean dhateng sakpadha-padha saha mboten metang raos kamanungsan namung adhedhasar manunggiling bangsa tuwin tresna bangsa kemawon. Wekasanipun lajeng sedanten sinareman Kakang Mas. Duh Kakang Mas Kumbakarna, mboten wonten paedahipun paduka bela negara kala wau Kakang Mas Kumbakarna. Lah dalah. Lah dalah. Wonten malih tuladan prayogi satriya gung nagri Ngalengka. Sang Kumbakarna namane Om Toriko warna diyu suprandening gayuh utami. Wiwit duk perang Ngalengka ngenyodar atur. Iya Yayi, pun Kakang nglenggana ing reh kaluputanku Yayi. Nanging Gunawan, kira-kira apa ora ana dalan liya kinarya panebusing dosaku iki Yayi? Nyuwun sewu Kakang Mas. Tiyang gesang menika tansah ambudidaya. Lugunipun taksih kathah srana damel njejekaken lampah. Kawimbuh malih ageng raos panalongsa paduka Kakang Mas. Mila Kakang Mas, menika wonten srana ingkang kedah tinempuh. Coba ngendikakno Gunawan. Kakang Mas, keparenga paduka Kakang Mas angupadi dhateng panenggak Pandhawa kekasih Bima utawi Raden Werkudara. Bilih sampun pinanggih
panyuwuna dipun sampurnakaken ing mriku paduka badhe nampi aksama saking pangeran duh Kakang Mas. Oh la dalah banget panarimaku Yayi Gunawan. Siadisih darbe rasa welas lan asih marang pun Kakang. Gandeng Wustrawaca Yayi keparengipun Kakang mundhut pamit tumuli ngupadi Raden Wrekudara lan pamujimu sing tak jaluk muga ora kleru dalan kasampurnanku iki Yayi. Lho nggih sembah kula ingkang humiring paduka Kakang Mas. Sedhakep punangasta sedyaning kayun saderengipun sowan mring Pangeran Dyan Gunawan Wibisana arsa angipataken nafsu bebayu patang perkara giya medal saking pengawakaning Dyan Gunawan. Samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning larana tarlen saking liep layap ing aluyut ora dalah kakang aku penak-penak ana guwa garbamu kok tok wetoke ana apa to Kang? Aku dulurmu Kala Bantala Kakang. Wah iya Kakang ana apa iki jane? Aku lagi turu kok mbok gugah kon metu ki ngopo? Aku ki isih penak-penak kok turu kok mbok kon metu. Yahene kok wis mbok kon metu to, Kang. Aku dulurmu Kala Dahana, Kakang. Kakang eling apa, Kakang? Aku dulurmu Kala Ranu, Kakang. Lah jane ana apa to, Kang? Jane mbok tokne iki ning apa? Wah, jan ora nginak-nginaki wong istirahat. Aku Kala Maruta, Kakang. Kabeh dulur-dulurku kadang tunggal bayu.
Kala Bantala, Kala Dahana, Kala Ranu lan Kala Maruta. Dina iki wis wahyaning mangsa kala, kowe kudu pisah marang pun Kakang. Waduh, dosaku apa, Kakang? Aku kok kon pisah karo kowe iki dosaku apa? Iya, dosaku apa, Kang? Aku kok ora entuk melu kowe neh. Apa wis jeleh kanggonan karo aku to, Kang? Wah, ya apa wis entuk gantine to, Kang? Kok saiki wis ora entuk melu rombonganmu? Ki jane luputku apa dosaku apa to, Kang? Yayi Kala Bantala, Kala Dahana, Kala Ranu lan Kala Maruta. Sumurupa ketrima kang dadi uripku bisa muksa sak ragaku nggonku sowananing ayunaning pangeran. Nanging aku kudu bisa ngluwari apa sak randoning badanku, reresik kang dadi jiwaku. Apa aku dosa? Apa aku dosa, Kakang? Sira ora dosa, nanging sira kedunungan watak dhewe-dhewe. Kala Bantala, piye, Kang? Kowe kuwi sekti mandraguna prawira jayeng palugon. Nalika kowe manjing sanubariku, sira ndadekke Gunawan Wibisana kesinungan kasekten kang linuwih. Ya mung cacate Kala Bantala, sira iku seneng memangan, doyan turu, karem nyuwara seru, dasar uripe ngongso-ngongso. Kuwi elekku, Kang. Iya, Kala Dahana. Kala Dahana piye, Kang? Yen sira iku hambek sudira lan duweni kewanen, ya mung cacate. Sira iku panas baran, srei drengki milik darbe ing liyan. Mula yen sira kepingin manunggal kelawan pun Kakang, sira kudu bisa nglebur dosamu iku Kala Dahana. Oh iya, Kakang. Aku ki ngrumangsani senadyan aku ki sekti mandraguna, duwe kewanen, ning cacatku ya aku ki panas baran, Kang. Tur aku wonge sreinan, Kang. Lah nek dosaku ki ana ngendi, Kakang? Kala Ranu, sira iku gelem rekoso lan sregep teteki ya mung cacate. Cacate Kala Ranu sira iku demen cidra, ngumbar hawa nafsu syahwat. Senengane ya mung ngudi olah kridaning asmara, dasare seneng garap sing dudu ndeke. Kerep jajan. Dasare sira iku yen karo wong wedok kasar. Kuwi mbiyen Kakang seneng jajan kuwi mbiyen. Saiki wis ora, Kakang. Rasakno dhewe. Oh iya ya, Kakang. Leburen dosamu ingkang pungasan Kala Maruta. Iya, Kang. Jane cacatku ki ning endi to, Kang? Cacatku elekku dosaku ki ning endi? Aku ki dadi wong ki kurang piye? Aku ki enenge ya mung sendika dawuh. Dikokot kalor ya kalor, dikokot kidul ya kidul. Aku ki jan ora nate mbanggil rembug ki ora nate, Kang. Kala Maruta sira iku nrimo ing sak pandum. Lah rak tenan to, aku ki nrimo kok, Kang, wonge. Aku dikeki bayaran pira-pira ki nrimo, Kang. Watone isih dijak gambang aku ki, ngono. Hah? Watone isih melu rombongan, Kang. Seneng tenan aku, Kang. Aku aja dipisah yo, Kang. Engko yen ora ana aku njur sapa sing dadi pengewan-ewan. Kala Maruta, Kala Ranu, Kala Bantala. Kala Maruta kabeh duwe cacate dhewe-dhewe, klebu Kala Maruta senadyan sira iku nrimo sak pandum nanging sira ana cacate. Lho, cacatku nggo ndi, Kang? Cacatmu sira iku wegahan, moh rekoso, seneng umuk lan sira iku mung tansah lalen. Lho aku wis tuwa lho, Kang. Lalen yo lumrah biasa to, Kang. Mosok kudu mbok benerke dhisik sing dadi tumindakmu. Banjur prayogane piye, Kakang? Yen sira kabeh kepengin ninggal sumusul marang pun Kakang, dina iki golek ana panengah Pandhawa kekasih Arjuna ya Raden Janaka. Njaluka pangleburing dosa marang Raden Arjuna kuwi mau kadang tunggal bayu. Putra Pandhawa tata Gatiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang. Oh iya, Kang. Yen ngono aku njaluk pamit.
bakal goleki panengah Pandhawa Raden Arjuna. Aku yo njaluk pamit, Kakang. Aku nyuwun pamit yo, Kakang. Yo tak golekane Raden Janaka, Kang. Nek kowe aja negake dulurmu papat iki yo, Kang. Iya. Swaraganipun Kakang kelawan sira kabeh iki beda, Yayi. Nanging yen sira temen anggone ngupadi marang dalaning kasampurnan, mesti kabeh ana dalane. Ngestokke dawuh, aku budal dina iki, Kakang. Dian Gunawan jalma limpat seprapat wis tamat. Dasare sinung daya luweh. Riwus nyongi pataken sedaya nafsu. Ing mangke keterima gesangipun Gunawan Wibisana muksa sak ragane. Kang mendet mangkya darajating raja
Sri Narendra miyos saking puri busana keprabon Sri Nalendra miyos saking puri busana keprabon kinarabak badaya yuarana nira solah ira wingit lir widodari tumrun lir widodari tumrun sari sari Iwang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenenganing ingsun Eyang Panemban Mahatma Bisma kang wayah ing Ngastina ngaturaken pasegahan Panakarami kunjuk dhateng sahandhap pepada paduka Kanjeng Eyang Panemban ngaturaken gunging panuwun dene Kanjeng Eyang ing Talkanda sampun kepareng rawuh ing pendhapi ageng Praja Ngastina minangka bukti kersa amayungi dhateng wayah Punduryudana Kanjeng Eyang putuku bocah gagah Duryudana ya ngger wis ndak tampa jeneng sira ngaturake bekti marang Pun Eyang ora lewat pangestune Pun Eyang wae ditampani ya kula nggih sanget anggen kula mundi pangestunipun Kanjeng Eyang ing Talkanda mugi saged angayomi dhateng kang wayah Punduryudana ngene ya ngger kulup Duryudana nyuwun sewu rada wigati anggone Pun Eyang prapta ing setinggil Ngastina kene ngger mula Kanjeng Eyang kepengin pasatemon sapejagong kelawan putu Prabu Duryudana merga ana gembolaning rasa kang bakal tak wedharake ing ripalungguhan iki nggih monggo Kanjeng Eyang monggo Kanjeng Eyang Bisma badhe paring dawuh menapa dhateng keng wayah kula namung ngangklungaken jangga
nilingaken karna nenggo rumentaing sabda pangandika paduka Kanjeng Eyang ing Talkanda. Duryudana, negara Ngastina iki biyen Ngastina duk rumuhun nalika isih dicepeng kelawan suwargi ingkang minulya Kanjeng Rama Sentanu Dewa. Ngastina kene iki biyen negara sing ageng tur agung. Ngastina wiwit biyen kuwi negara sing ayom tur ayem. Bareng tak rasa-rasa Duryudana, ageng-agunging praja, ayom-ayeming prakawula, awit kasembuh daya wibawa lan singit wingiting ratu kang amengkoni. Nanging ngene ya, Ngger. Nanging saka pangrasaning pun Eyang ing Talkanda, dina iki kahanane negara Ngastina lagi panas. Beda kelawan Ngastina sing biyen. Ngastina sing maune tentrem saiki malih tintrim. Jaka Pitana, putuku, Ngger, wong kang sinampiran nyekel kenceng kendoning prenatan, amis bacining kahanan kuwi ora gampang. Mula kahanan kang dadi ratu utawa dadi Nalendra yen kurang prayitna bebasan Tegal kang tanpa suket, mesti Tegal mau bakal ditinggal kelawan Rajakaya. Awit Rajakaya mau wis ora entuk pangan. Duryudana, ratu yen ora duweni wibawa, ngibarate kali sing asat banyune. Mesti kali mau wis ditinggal manuk kuntul, manuk cangak, merga ing kono wis ora ana iwak sing dadi pangane. Semono uga ratu kang hambeke daksiya marang para kawulane, ora wurunga ratu mau bakal ditinggal kawulane. Ratu mau ora dipercaya marang kawulane. Putu Prabu, nyuwun sewu, guneme eyangmu ing Talkanda iki surasanen ya, Ngger. Nggonku muni kang surasane semurada ngatelke Karnanira kuwi ora merga pun eyang geting keburu sengit marang jeneng sira kuwi babar pisan ora. Nanging idepe rasaku nggonku ngeman marang putuku Duryudana kang lenggah ana dampar keprabon negara Ngastina kene. Duryudana, negara Ngastina iki wutah getihku. Negara Ngastina iki bumi kelairaning Begawan Bisma. Dina iki sing nyekel panguwasa putuku Prabu Duryudana. Mula ya, Ngger, mula pun eyang ngelingake marang jeneng sira. Dadi ratu kuwi sak ora-orane kudu bisa tumindak adil. Aja nganti ing besok Ngastina iki rusak merga kurang luhuring ratu kuwi mau dhewe.
aja rumangsa bungah, aja rumangsa bungah nyawang negara Ngastina kang wewangunane saya maju. Majuning wewangunan iki rak wewangunan lair to Kulup. Ning sejatine batine para kawula mono akeh kang padha ngresah. Awit dina iki akeh para kawula kang nandhang kecingkrangan Duryudana. Mula kang saka kuwi Kulup tekane eyangmu Bisma iki nggawa kabar kabungahan. Ora liya Gusti kang ngakarya jagat bakal nurunake kanugrahan kang agung. Dewa bakal ngudhunake wahyu kacetha wahyu mau bakal tumurun aning wukir Kutha Runggu kang aran Wahyu Makutarama, wahyuning ratu. Duryudana, tak jaluk putuku dina iki mara gage. Mara gage mesuwa budi anggayuh nurbuating Hyang Agung. Sapa ngerti Ngastina dina iki isih cinathet ing kodrating Gusti kang murbeng jagat, isih dipetung lamun ta jeneng sira Duryudana bakal bisa mboyong wahyuning ratu kang aran Wahyu Makutarama. Mula kang saka kuwi ngger aja mangu-mangu, aja slendra jiwamu Kulup. Enggal tata tumuju aning wukir Kutha Runggu Kulup. Duryudana permara reh manguswamya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Memalatgung. Risang ganda mastrat maja lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah. Umya samara wayahanto. Ngaturaken sedaya panuwun awit saking dawuh pangandikanipun Eyang Mahatma Bisma